Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu meneh bareng aku Barokah. Dulur-dulur sing ana nang Kulon Progo, Bantul, Sleman, Gunung Kidul, Yogyakarta lan sak kabehipun. Aku nang kene arep icip-icip panganan. Aku ora mung dhewe nang kene, aku bareng kanca-kanca WPS. Niku Willy karo bintang tamu sing anyar paling ayu dhewe iki sak Kulon Progo, Mbak Lina. Iki langsung mlebu wae, kanca-kanca. Langsung kenalke sing nang tengen iki ana Willy Cepek. Ya, karo sing nang kiwa kuwi Mbak Lina sing paling ayu dhewe. Iki mahasiswa UNJ saiki anggek skripsi. Dungane ya Lur, kanggo sedulurku iki muga-muga cepet rampung skripsine. Pokoke dosane nglancarke lek nganu bimbingan pokoke. Siap. Ayo, layan panganane. Iki nang kene ana geblek. Iki asli Kulon Progo, sedulur-sedulurku kabeh. Iki pangan paling enak nang Kulon Progo. Sapa sing arep resik nang Kulon Progo aja lali tuku panganan geblek. Ayo cepane sih, Mas. Monggo. Iki regane aku ora pada paham iki ning saking murahe, rasane enak banget. Ayo langsung icipi wae. Langsung icipi wae. Ya langsung paling ayu icipi. Ora iki alami iki, tanpa bahan pengawet pokoknya. Aman pokoknya. Dan ya kenyal-kenyal lalu Mbak ya. Iya kenyal. Oh, siap. Ini Mbak Lina rasanya. Ini rasanya Mbak Lina. Tapi enak. Tapi tak icipi aku. Jadi oke nyerah punya, tapi soal rasa tanggung pokoknya jelas oke. Nyari pas Mas. Iki saka Pati Telo iki. Coba ya. Awak ganti sini. Saya ngomong kuat dan kanggo ana korong jam dhewe iki. Iki nak pas udan-udan cocok banget iki. Anget-anget karo ngombe kopi. Rasane kita nek gudeg kita kurang mantep ya nyembane gimana. Sengek Mas, sengek. Anu sengek iki. Sengek iki yo asli saka Kulon Progo iki. Regane sak penak ini 2.000 Lur. Wah. Ya kuwi lho apa Mbak iki saiki enggak iki apa. Ora iki 2.000 iki. Aku mau nang warung. Langsung wae dicipi, Mbak. Langsung sak. Pokoknya sak karepmu. Sak warakmu. Siap, semuanya tidak lagi, Mbak. Ya, Mas Billy. Iki gawe saka tempe bungu. Iki karo santen klopo. Enak banget rasane. Ini wae coba-coba. Rada tututan. Kan gedeng nang ana cewek ayu iki lho. Nanti wae. Ora aku gampang dilek. Dari kok ndek parian rayu Mbak. Isin aku nek wong itu. Ora apa-apa yo, langsung wae. Yo, pariane iki asli kok Kulon Progo iki. Lagu-lagu nang Kulon Progo. Iki Mbak Lina sing paling tak terima. Wah. Elok aku duwe tandingane iki. Lagu-lagu tuku biji nang Wates. Lah, lagu Wates kesel terus sempat iki. Mbak Lina iki pancen ayu, ning nak ro gigi ora pantes. Ya Allah. Kuwi lho, aku terus. Saiki aku arep takon Mbak Lina, skripsi tekan apa iki? Terus dulur-dulurku muga-muga lancar Mbak Lina. Ora takon aku skripsi itu pira Mas? Kowe wis skripsi tekan bab pira? Aku wis bab 11. Wis ora kalap nak kowe iki. Sekolah yo kur. Biarpet ketoke. Iki saiki wis cukup semene wae icip-icip panganan. Pokoknya
ojo lali like, komen, dan subscribe channel BPS. Pokoknya BPS